Kenapa tidak penting? Karena tadi dimulai la ilaha illa anta, tidak ada wujud hakiki kecuali jenengan. Saya akan pernah menerangkan di sini. La ilaha illallah itu maknanya orang ana wujud hakiki kecuali Allah. Maknanya kan sederhana gampang. Langit dan bumi itu pernah tidak ada, berarti berstatus adam, Adame langit bumi dimusnahkan oleh Allah dengan langit bumi diwujudkan. Setelah langit bumi diwujudkan juga wujud dalam keadaan rentan. Wujud sing ora hakiki, wujud sing dalam keadaan batil. Karena setelah wujud iso dilenyapkan. Berarti zaman Adam ya Adam sing iso diwujudkan, zaman wujud ya wujud sing iso diadamkan. Lah wujud sing ngene iki tanpa eksistensi, tanpa napa? Eksistensi. Lho bahak saiki wujud, tapi ora roh matine kapan. Ora iso ngatur awake dhewe. Zaman aku wujud ya ora karepku dhewe, engko aku mati kapan ya ora karepku dhewe. Lho wujud model apa ngene? Iku ora wujud-wujudan. Madun zaman rong wujud ya ora karepe dhewe, bar wujud ya ora karepe dhewe. Matine kapan ya ora roh nasibe piye ya ora roh. Lho wujud ora roh awake dhewe. Lha iki jenenge wujud-wujud sing rentan. Lah wujud sing rentan disebut wujud imkan. Sing Allah wajibil. Lah nak berhubung kita rentan ya sudah. Lah iku sing dimaksud wong hajat kullu shay'in halikun illa wajh. Hakikate liyane Allah saiki lah wis rusak. Mergo wujud kok ora iso ngurusi awake dhewe, wujud rusak ta wujud tenanan. Wujud sing wong wujud ora iso ngurusi awake dhewe, ora iso ngurusi eksistensine. Lah berhubung wujud ngene iki wujud iso diadamno, sangka adam diwujudno jare wong hakikat, hakikate liyane Allah ora ana kabeh. Maksudnya ora ana kabeh, wong kowe wujud-wujud dhewe ora iso nentono awakmu. Zaman wujud ya ora melok-melok, kok zaman mate ya ora melok-melok, swarga neraka ya ora melok-melok. Lah nek ngono mulane nek ape mati ora ana hadis ngajar Gusti kula lebokno swarga. Kon muni Allah, Allah, Allah. Lah cuma kadang kita ini ning ati kita lah nggih tapi swarga ta neraka. Ya amen ngono dipikir. Ndak ada ajaran Nabi mangkana akhiru kalamihi Allah dakhalal jannah. Allah saja atau la ilaha saja orang bakas awak, paham ya? Mulane kula yakin saya nanti mati itu dalam kemegahan. Mergo aku naudzubillah tenan sampai aku mati bakas awak. Anak kula seneng tak kandhani bojo kula. Pokoke aku nak mati ngene lho, Dik. Semoga mati nek saya dipendem ya dipendem. Nah, jenengan kan niku lho Gus, santrine akeh ora dikandani, ora usah dikandani. Angger wulan berikutnya ngaji prei kiai wis mati ae bar. Asline ayo roh dhewe. Loh, kok cucu sing mulang rukin, gejala ning ndi? Gampang kok repot. Senengane kok napa? Karena orang hakikat itu tahu wujud yang sekarang itu wujud yang halik, wujud yang rusak. Karena untuk mempertahankan wujudnya sendiri tidak bisa. Makanya orang-orang hakikat maknani ora ana wujud hakiki kecuali Allah. Mergo wujud sing saiki iku madun wujud ya ora melo-melo. Cara dene oleh milih, milih anak SB aja. Lha apa milih anake bapak sing ora marisi donya. Misale sing santri ya milih dadi anak iki terkenal toh. Lha apa milih anak iki musala penceng. Milih bapake wis ora iso. Padahal kok kecewa iso, lha kurang ajare kan. Wong milih ora iso kok iso kecewa. Kudune ditampa apa kowe. Ora iso. Mulane wong bangga mbek nasab ya goblok ya keliru. Wong dekne ora sing milih kok bang. Loh, dia ditakdir jadi bapak iku ben kiai iki dekne sing milih apa takdire pangeran? Takdir sih bangga. Mane kula anak sapa ya bangga. Cuma pangeran ra mentolo ngoten mawon. Tapi kula pancen mboten bangga ben nasab nggih biasa. Nah, anak kula undang kula ya bapak. Mulane tamu-tamu bingung, keluarga-keluarga sing biasa ngiyai. Abah teng dalem. Anak saya itu bingung. Abah siapa? Kata nawa. Sewangking biasanya nang Mas kula wis awam cekek. Anak kula ngundang ibu bapak soalnya awaman ngoten mawon. Wong wujud ra hakiki ae. Kullu shay'in halikun illa wajh. Ini ben ngertos. Lah dengan demikian, nah makanya itu. Kemudian langit dan bumi ngendikane kitab niki, langit dan bumi kabeh ku nggo kebutuhan jisime manusa. Lah jisime manusa iki sing ngebeg-ngebegi langit mbek bumi. Nak rohanine wis sampe pengen. Maksudnya ngeten ngebeg-ngebegi langit bumi. Saiki ana bank pirang-pirang ngebeg-ngebegi gedung, iku yo gara-gara wong ndak butuh utang barang. Ruhe sampean ra butuh utang. Akhirnya Allah gawe buah-buahan, mergo manusa didesain duwe weteng. Paham nggih? Allah gawe bensin mergo manusa sengane keluyuran nggo mobil. Pokoke pangeran nuruti jisime manusa repot. Napa? Gara-gara wong mangan tanduran, mangan buah-buahan, Allah kudu gawe udan, gawe bumi subur, bar iku gawe seleb, gawe bensin, ruwet, keruwetan. Mulane dari ilmu hikam, jise nemu ngel-ngelo Pangeran. Jisime manusa ngel-ngelo Pangeran. Mulane jare hikam innama wasi'akal kaunu min haitsu jismaniyatuka. Sing amen urusan mbek donya asline jisimem. Ya saiki ayo, Pangeran gawe apa ya? Gawe buah-buahan nggo manusa. Tapi konsekuensi dari Pangeran gawe buah-buahan kudu gawe udan. Mergo wit iku iso urip nak wonten apa? Udan. Lah nggo ngalir udan kudu Allah gawe sungai. Dadi kerepotan ngurusi jisime manusa napa? Repot. Sebab itu mungkin sekali sebelum manusia, sebelum ada langit dan bumi, roh manusia sudah diciptakan mungkin, karena tentu roh ini tidak butuh elemen sing jenenge langit dan bumi. Mergo alam roh tentu tidak butuh itu semua. Mulane ketika Quran nak jisim iku cek min tinin. Nggih, nak jisime sampeyan, khalaqnal insana iku cek min solsolin hama'in masnun min tinin, sangka lemah. Tapi kalau roh istilah Tuhan wa nafakhtu fihi mir ruhi, nggih, istilah Quran mir. Oke, mulane roh di misteri Tuhan sampai somben. Wa yasalunaka anir ruh ya qulir ruhu min amri rabbi. Kalau jisim jelas masih minat tin. Tapi kalau roh min amri rabbi, karena istilah Quran wa nafakhtu fihi mir ruhi. Manusa iku ruhe kok aku ya. Lah cuma sing nerangno Kanjeng Nabi ora dadi aliran sesat. Barang sing nerangno Husain Al-Hallaj Siti Jenar dadi kasus. Tapi ilmu hakikat ini harus saya jelaskan dan sampean nggak perlu salah paham. Karena memang nggak paham, salah paham ora beda paham. Paham. Loh, saya sering ngomong sama yang ngaji saya, Anda boleh berdebat dengan saya, sarannya salah paham. Tapi kalau tidak paham dengan yang paham, ya ngaji. Ora paham kok muni salah paham. Salah paham ora padha akeh referensine. Ngajine padha akeh, ngalime uda-udi. Terus debat salah paham macam napa? Ngalime ora banding. Gus, kula nu kadose mboten cocok mbek dawuh jenengan. Mungkin nak eling kula ngeten ngeten ngeten. Tak takoki lah, entuk ilmu ngono sing mbok bantah ilmune sapa iki? Keng jenengan ya wis lereni. Malah mriki disebut innama wasi'akal kaunu min haitsu jismaniyatuka, yang berhubungan dengan alam itu jismaniyatuka, tapi walam yasaka min haitsu subutu ruhaniyatika. Alam ini tidak bisa memuat kamu dari segi roh kamu. Dari segi roh. Dong nggih, sampean tak critani, nek kepengin ora pati maksiat nemen-nemen. Misale sing seneng wong wedok ya ora nganti zina, sing seneng nyabu ya ora nganti ngombe, sing seneng mateni wong ya ora usah kekerasan. Alam roh itu mudah sekali taat. Kowe nak seneng cah wedok, guya-guyu ning kamar wis nikmat. Dadi alam roh selerane sederhana. Pangeran sik pinter gawe wong kok ayune ngono. Ya seneng wis. Di alam jasad kurang ajar, nek ora ngeloni ora lega. Perkara. Bolak-balik separi zina tenan alam jasad. Alam roh bodorane gampang, dicatuk-atu gampang. Wis guya-guyu kok pengen rugen eling bojone dhisik cukup. Mulane dari Kanjeng Nabi, alam roh iku alam sing dijatuhat iku gampang. Mergo dekne robbaniyun, bersifat robbani, ketuhanan. Gampang sekali. Sumari kurang ngajar tuh alam jis. Gampang. Ya, sama tak ceritani, iki apa bisnis ning Jakarta apa ning Malaysia. Wadah nak ning kono kuli bangunan. Iku sedurunge entuk dhuwit, nek alam roh wis seneng. Cita-cita kepengin ning Malaysia nggo dhuwit akeh, badhe akeh tuku sepeda motor, rabi bunga desa nu seneng. Dadi alam roh gampang syukur. Guya-guyu dhewe ora entuk apa-apa wis seneng. Tapi nek alam biasa tuh kurang ajar tenan. Ngono ora entuk dhuwit tenan yo ngrumun tenan. Rabi ora ngeloni tenan yo ora lega tenan. Alam jasa tuh ngel-ngel wong. Paham nggih? Mulane jarene wong hikam, oh alam jasadmu sing ngerusak kuwi ya alam napa? Jasad. Mulane kula alhamdulillah, lah ulama itu yang waras, itu yang kuat rohaninya timbang jasmaninya. Malah kados kula niku kumpul tiyang nggih enje dhewean nggih enje, kula lunga dhewean nggih santai. Kula biasa dalu-dalu teng terminal Solo. Mulai ro wong macem-macem, mulai wong nakal wong lagi santai. Ya kula pikiran sederhana. Ini ku cara syariat wong nakal Gus. Tapi kula perlu takok kenapa jenengan gawe niku. Lah nek jenengan takok kula gawe gunane apa ya padha ra jelas itu Gusti. Mulane wiridan paling mati subhanallah maha suci jenengan. Kowe ora usah takok kenapa Allah gawe lonte, gawe wong nakal, gawe maling. Lah kok ora takok pangeran kowe kenapa gawe kowe ora jelas. Fungsine ya ora jelas. Misalnya ke GR, fungsi kula wong kiai yo ndirekno barang hak, gugurno barang batil. Lah saiki ana sing zina berarti kowe ndirekno barang hak wis gagal to. Kowe ya melok gak? Kowe ya melok apa? Wong padha gagale ada protes. Mulane kula dadi kiai pede, cek wong darani gagal cek ora anggere aku cek enak pangeran Allah, cara aku ora gagal. Wis mateno wong, kok ida kok kula paling aman. Engko takoki tiyang, jenengan dadi kiai ngrasa sukses ta ora? Ya sukses. Lah piye? Angger aku cek iman nang pangeran Allah, cara aku ya ora gagal dadi manusa. Asyhadu alla ilaha illallah. Kanjeng Nabi resmi dawuh ngoten tok, mangko la ilaha illallah mukhlishon bi qalbi dakhalal jannah. Angger wong kok ora gagal dalam bersaksi la ilaha illallah tetep dakhalal. Karena itu tadi, dengan kita wujud pasti bersaksi. Piye wae sistem tubuh kita wujud, wujud mereaksi. Mergo ana rasa artinya bersaksi. Berarti alam kita disebut alam syahadah, alam sing melok-melok nyekseni keagungannya Allah Subhanahu wa taala. Dan itu harus kita syukuri. Mulane dari hikam nikmat tertinggi adalah nikmat wujud, karena dengan wujud kowe iso nyekseni kebesarannya Allah Subhanahu wa taala. Cuma alam jisim lho sing dadi masalah. Nah alam rohani ku gampang, jisim lho. Lho nggih sing butuh nganti kowe diutang akeh ora ngurusi wetengem lah. Rohem ora butuh utang, paham nggih? Nganti ana wong macem-macem ngloni wedok sing butuh rohem ta jisinem. Jisim. Padha. Wong kowe misoi wong ning kamar bolak-balik ya surga. Tapi nak jisim nak rong jotos tenan ra let. Ora. Ajane gampang. Wali-wali dhisik ku ya rada kacau. Nak mangkel mbek wong diempet. Nah ndekne alami roh akhirnya gawe hizib lah malah repot. Mergo jotos gak gelem tapi gak ngumpat gak lega. Ngumpate dikonsultasine mbek pengenan dadi hizib. Akhirnya mandi tenan bar musuhe. Wah, watene wong tenan. Mergo wali ku nak ngumpat dikonsultasekno mbek pengeran. Paham ya? Mergo ora pantes kok wali kok jotosan kan yo ora. Lah iku asal usule ngono. Mergo hidupnya hidup rohani. Dadi nak kowe kan misale wong jusmani mangkel mbek wong mbok parani mbok jotos wali kan yo ora mungkin. Wong alame dene gak alam jusmani. Paham ya? Terus lewat ngaji ini jenengan kudu syukur. Ini bulan Muharram. Dengan kita wujud saja itu sudah nikmat yang luar biasa. Lalu kula wingi matur teng kiai-kiai teng daerah kula. Kula nu anggere bar Jumatan niku langsung ora tau wiridan. Nggih nek sing wiridan ben wiridan, sing ora ya ora, kula pun ngomong. Saya bilang sama tokoh-tokoh begini loh, saya itu bukan sombong ndak mau wiridan. Mbok ya kita ini jujur, yang bar Jumatan wiridan nggih monggo. Tapi istilahnya aja kok sing bar Jumatan wiridan eling pangeran. Sing bar Jumatan tengok-tengok jenenge eling pangeran ning jero masjid. Lah sing bar Jumatan bubar ya eling pangeran ning dalan, paham nggih? Paham nggih? Jangan katakan yang sekarang bubar kemudian ndak eling pangeran. Aku ya ora potongan wis bubar lah ora eling pangeran. Mergo ittaqillah ya haitsu kunta. Padha wadkuruwah nggih di mana ta? Boyo bosok latihan khusnudon, saya pidato banyak yang haru, banyak yang nangis. Saya tuh ingin kita ini dilatih dengan bahasa-bahasa Rasulullah. Dulu ketika Nabi itu berjumatan, ketika Nabi faida qudiyati sholatu fantasiru fil ardi wabtahu min fadlillah. Kowe nak berjumatan bar ya langsung bubar, makanya di Mekah itu tidak ada orang wiridan. Tapi wong Wahabi ya kebablas. Rumangsane ayat fantasiru fil ardi ora oleh wiridan, yo goblok padha napa? Goblok. Tapi sing bar salat maksa wiridan yo goblok, nak maksa lho nggih, nak karep-karepe dhewe nggih ngilangi bingung monggo ya urusane macam-macam. Mak paham ya. Lho tapi kalau yang adil lu kayak saya itu adil, persis bahasane Nabi. Nabi itu sempat menghentikan ngeten. Siapa yang setelah salat ini ingin diam silakan. Waman aroda ayan sorifa falyan sorry. Yang ingin bubar bukan. Lah ketika bubar dawuh pengiran fantasiru fil ardi. Misalnya bar Jumatan, orang yang petani ke petani, ke ladang, sing punya ternak ke ternaknya. Tapi kalau orang itu mukmin kan wabtagu min fadlillah. Ya Allah Gusti kok jenengan ngadiahi kula ternak. Eling pangeran, cuma ilinge ndekne saiki ning ternak. Ya Allah Gusti jenengan maringi kula pari, ilinge ndekne ning sawah. Paham nggih? Lah kula ulama bar angger bar Jumatan mulai buka sarah Bukhari malah macem meneh. Malah lebih seru. Lho artinya lebih seru cerita-cerita teng Bukhari rak Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi macam-macam. Jadi petualangane luwih nopo? Wah aku malah nanti mau urusan pari mbek ternak. Kelasku para nabi. Kula angger bar Jumatan sinau teng pondok di depan umum. Gus ora bosen sinau. Gak. Tuwale ora bosen ngurusi sapi ya. Jadi harus dilatih. Cobalah kita ini berpikir secara arif. Sing bar salat wiridan iku jenenge eling Pangeran ning kono. Paham nggih? Sing bubar eling Pangeran ning kono. Paham nggih? Dan itu bagus, sama-sama bagus, tidak apa-apa. Jadi ketika فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله, Allah disebut. وابتغوا من فضل الله, golek rezekine Allah disebut. Sing mari perkara kan golek rezeki, wetengku ben wareg, uripku ben enak. Iku sing mari kabeh ku amen bakas weteng be uripku ben enak. Iku ora ono Allahe blas, paham? Ora ono Allahe. Sing mari kasus kan Allah ora disebut gitu. Ora apa bumine Allah, rezekine Allah ora tau disebut. Paham nggih? Jadi sebetulnya nggak ada masalah. Benar kados kula nu kepengin kula, wong Islam itu semoga eling Pangeran. Ya carane eling macam-macam. Misalnya kados kula macul ora pantes ora di sawah. Berarti macul wong malah gasap. Apa buka toko ya bingung, kiai biasa sedekah malah dojo gratisan malah repot. Wong kiai nak dikoperasi mesti bangkrut. Nanti si Joko sungkan piye Gus kamen bangkrut. Oh, ora ya ora bangkrut. Ora aku ikhlas ya berarti aku malah sugih ning akhirat ayo. Kiai kok jawara hitung-hitungan dunya. Nek koperasiku bangkrut aku ikhlas berarti sugihku sampeyan ning akhirat. Iku nak cara wong syariat, sugih ngenteni nang akhirat. Nak cara wong hakikat malah mulai saiki ya wis sugih. Malah luwih gampang. Hebatnya Rasulullah itu di situ itu. Jadi ketika Nabi wiridan di masjid itu yang ikut ya diarani eling Pangeran di masjid. Tapi yang bubaran saiki do dagang dan di ternak atau di kebun itu jenenge eling Pangeran وابتغوا من فضل الله. Allahnya disebut, kamu carilah rezeki Allah. Berarti bahasa yang sebenarnya kan ya dia ingat Allah. Sing ingat Allah model tek-tekcer ya kaya madun iku ya ilingi wiridan. Kok sing bubaran ya eling napa? Wiridan. Cuma carane ning dalan-dalan. Malah luwih akeh seksine to, sak dalan. Napa sak dalan? Lha sampean tak ceritani ya, ini yang kisah nyata, yang ada hadisnya ya. Suatu saat Nabi Musa itu tanya, "Ya Allah, saya ini di surga bersama siapa?" Iya, jare Musa. Nyongkone Nabi Musa itu ya dia karena levelnya Nabi papan atas ya nyongkone padha Nabi ini. Jebule didudono Pangeran itu seorang tukang kayu. Napa jenenge pedagang kayu, kayu bakar. Ya saurip-uripe orang itu ngambil kayu di hutan terus didol teng pasar. Yang sulus sepertiga dienggo ngurmat ibuke, yang sepertiga dienggo sedekah. Yang sepertiga nggo modal. Lah ini setiap api berangkat tuh rotine roti atau ikan digantung. Mergo ibuke wis lumpuh. Ibuke pun apa? Wis lumpuh. Ya hanya gitu saja ibadah. Nabi Musa karena dia nabi ibadah yo ning masjid. Ada ini ibadah yo mek kayu ning alas, didol ning pasar, sedekah ngurmat ibuke. Bagi Tuhan ya sama. Mung cara Pangeran جعلت لنا الأرض كلها مسجدا. Lho itu kan hadis sahih ketika kanjeng Nabi kabeh bumi ku masjid. Bagi orang sing eling Pangeran di mana-mana kabeh bumi napa masjid. جعلت لنا الأرض كلها ya itu hadisnya ana كلها. Masjid. Dadi ra perlu rebutan masjid sing ana tongkate den paham mergo kabeh. Lho kula nate ditakleti. Gus, kenapa ora tau ngimami masjid? Jare sapa ora ning masjid? Aku ning dalan-dalan dadi masjid ta menu. Malah masjid itu luwih obong. Mergo dawuh Nabi, جعلت لنا الأرض كلها مسجدا. Kabeh bumine Allah iku hakikate nggih napa masjid. Tentu carane eling wong iki ora kaya Nabi Musa. Dene golek kayu niate anut perintah itu. Mergo dekne piye wae? Di otaknya dia, di hatinya tetep Allah. Gusti kula golek kayu mergo perintah jenengan kan birrul walidain. Kula dagangan mergo perintah jenengan niku ora oleh maling. Saya itu masih ingat bapak saya. Bapak saya itu seneng maruk. Bahkan pada perempuan-perempuan yang secara adat santri tidak nutupi aurat. Gamane wong wedok rokan biasa. Itu banyak kiai yang nganggep bapak itu kontroversi. Zaman bapak. Ketika bapak saya tanya, umumnya kiai syariat nak marung kan muruah. Muruah itu ora pantes. Tapi bapak itu seneng. Mbok bar dahar ning dalem kok nang dalan tetep marung. Asal dhewe kathah di marung. Pokoke hobi deh. Itu pernah saya tanya. Lah ya leh, wong duwe warung iku wong sing regani Kanjeng Nabi. Dekne nganti dagangan iku mergo yakin nak nyolong ku haram. Lho darani nyolong haram ku rak ya ajarane Kanjeng Nabi. Ajarane sinten? Berarti ekspresi dagange dekne mulai ngumbah piring, mulai nglayani pembeli iku ya saking kepingine nglakoni syariat Nabi iku untuk rezeki ora lewat nyolong, ora lewat adol awake. Paham napa? Iku ya bagian dari syariat Nabi. Lah wong nyangka syariat Nabi pidato ngiyai iku ya iku ya bagian dari syariat Nabi. Tapi orang-orang itu juga dalam syariat Kanjeng Nabi. Saya itu harus betul. Dan saya angen-angen ya begitu. Coba sekarang, orang Muslim kebanyakan nanti direwangi dagang karena ingin menghindari maling. Lo, ingin menghindari maling itu ajaran sopo coba? Kanjeng, orang sedang melakukan ajaran Kanjeng Nabi kok kamu kritik hanya karena dia marung. Dan aku bilang, yang sedang terawih nggih monggo karena dia terawih. Sing saiki adol bakso satpam nggih monggo. Pancen takdire dene adol bakso satpam. Wong dene nganti adol bakso satpam mergo anut ajaran Kanjeng Nabi, nak nyolong ora oleh. Cuma dekne anute saiki tolabul halal, golek dagangan ha. Anutem saiki terawih nggo kegiatan. Mergo ya campur bingung barang, nak terawih dari ayam. Menawa nak terawih napa? Sehingga ulama itu harus menghormati semua proses sosial ini. Jangan sampai jadi ulama sing apik sing traweh, nek ora traweh elek, apapun alasannya elek. Lho, ke Pangeran tapi yang ngukum-ngukumi. Rumah aku Pangeran Allah, ora kowe, paham? Pangeran sitok wae, kowe ora usah melok-melok dadi napa? Mane kula niku, kula pun bolak-balik matur, kula niku traweh mesti ana sing ora traweh. Ya ning omah. Nggih biasa, nggih kula tunjukno bahwa saya menghormati siapa saja. Paham ya, niku kula terusaken. Dengan sistem begini maka enak semua, sama-sama enak. Jadi jangan katakan yang tidak wiridan di masjid, kemudian kamu katakan tidak ingat Allah. Allah. Mulane ini suatu saat, Kanjeng Nabi itu sholat. Ketika beliau sholat, ini hadis sahih, beliau dengar nangisnya anak-anak. Nabi ngendikan, "Aku mau sholatku kepengen suwi. Bareng krungu cah cilik nangis tak cepetno. Nak menawa cah cilik iku ibuke melok jamaah." Ketika setelah sholat ibunya tuh langsung lari. Nabi ya seneng. Mergo cara Nabi wong iku ya eling Allah. Tentu perintah Allah ning gone ibu adalah secepatnya ke rumah nang nyusui bayinya. Coba kalau kebaikan kamu pakemkan, sing eling Allah sing tengok-tengok ning musala, sing mlayu ora. Paham ya? Itu bahaya sekali bagi Islam, paham ya? Mestinya kowe ngomong sing tengok-tengok ya eling Allah, sing ibu-ibu nang mlayu ngurusi bayine ya eling. Cuma eling ning kono iku ning kono. Mulane mulai saiki latih. Apa meneh ana dawuh sing berlebihan. Man laisa lahu wirid fa huwa kal qirid. Wong sing ora duwe wiridan kaya kethek. Iku omongane sapa wae. Nak ngene bener, sing ra eling Pangeran iku pancen kaya kethek, tapi kadang kok kethek nang eling Pangeran ta. Mergo kethek yo makhluke Allah. Kowe kok ora nak kethek ra eling Pangeran ayo. Wah, malah gawe-gawe. Kowe kok ora nak kethek ra eling? Apa kowe paham bahasane kethek? Lah nek paham malah tak curigai kancane. Malah repot, ora usah ngono, paham ki ora usah. Lho, Rasulullah itu hebat betul, beliau itu gentleman, beliau itu nabi loh, panutan tapi gentleman. Nanti setelah sholat yang ingin wiridan monggo, yang ingin bubar. Karena tidak ada vonis yang bubar dianggap tidak ingat. Terus yang kedua, dan ini termasuk hadis sahih paling populer. Nabi zaman Sugeng sering ngendikan, khairul qurun qarni. Periode terbaik adalah periode saya, itu periode ini Nabi dan para sahabat. Tapi Nabi sempat ngendikan, dan periode itu yang terbaik adalah Uwais Al-Qarni. Uwais sinten? Al-Qarni. Uwais Al-Qarni itu jadi legenda dalam ilmu tasawuf. Jadi terus ketika Nabi ketemu Sayyidina Umar, "Ya Umar, saya ini punya umat yang luar biasa disayang Allah. Dia itu orang yang terbaik di angkatan kamu. Dia itu orang yang terbaik di angkatan kamu. Dan kalau kamu ketemu dia, fasalim, salam dari saya." Terus dari Sayyidina Umar, terus kula rois pundi ya Rasulullah? Dia itu punya penyakit baros, fa'adhabu wa ila qadri dirham. Pokoknya dia pernah punya penyakit baros, terus Allah hilangkan kecuali kadar dirham, fikati bil aisar di sini. Setelah Umar jadi khalifah, ya, setelah Sayyidina Umar jadi apa? Khalifah. Ya beliau mimpin dengan adil, beliau mimpin dengan bijaksana. Dan itu bentuk ingatnya Sayyidina Umar sebagai khalifah. Perlu dicatat, itu bentuk ingatnya Sayyidina Umar pada Allah sebagai khalifah. Angger ana tamu itu ditakoki itu, apa ada kamu dari Al-Qarni? Tamu-tamu sing wis potongan raine mencorong dulu dibuka klambine Mbak Umar. Ya macam-macam ya, ana sing mulus, ana sing kudisen, pokoke ora koyo disifati. Dadi walhasil suatu saat tenan Uwais Al-Qarni iku sowan teng Sayyidina Umar. Karena wajah-wajahnya simah itu artinya malakah, auranya itu sudah kelihatan. Umar terus didelok sesuai alamat yang diceritakan Rasulullah. Apa Anda Uwais Al-Qarni? Naam ya Amiral Mukminin, iya. Sayyidina Umar nangis minta didoakan. Kamu harus mendoakan saya. Tidak ya Amiral Mukminin, kamu itu orang terbaik. Karena kamu pemimpin yang adil. Ndak, gak gelem. Terus akhirnya Umar nganggo jurus pamungkas. Ini yang merintahkan Rasulullah. Dongo. Lah dongane lucu sekarang. Ya Allah, jadikan ini pertemuan terakhirku dengan Umar. Wah, malah meriang tuh. Umumnya wong kenal presiden kan bangga. Mereka kenal presiden. Nah, si Umar Al-Qarni dianggap problem, dianggap hijab. Selama ini kenal saya sama Allah langsung, kenal Umar udah dianggap problem. Saking para pengira. Mulane kula nganti sakniki nggih nglatih. Kula termasuk kiai sing ra bangga kenal sinten mawon. Dan saya latih, memang saya latih. Tapi ya men dicoba ya pengiran. Yo ono bupati sowan, wakil bupati, DPR RI, yo nasib kula ya rada elek. Wis ora gelem cek dicoba. Lah iki lho ya alhamdulillah kok cek nganggep makhluk wae iki. Ternyata apa? Ini yang perlu dicatat. Umar itu sebagai khalifah, dialah yang bikin acara taraweh. Perlu dicatat. Dialah yang bikin acara taraweh. Pertama beliau bikin acara taraweh 20 rakaat itu diimami Ubay bin Ka'ab. Ya, Ubay bin Ka'ab adalah sahabat terbaik, termasuk 4 sahabat terbaik dalam hal ilmu Quran. Ini Ubay bin Ka'ab, Abdullah bin Mas'ud, Mu'ad bin Sinten, Jabal, terus Sayyidina Ali. Terus ditambah Utsman, dan pokoknya termasuk 4 yang terbaik. Uwas itu buatan derek. Ternyata dia hidup di suatu perkampungan pedalaman. Mau angon wedhus, ro'il ghanam, dia itu angon wedhus. Saurip-uripe angon wedhus sampai tukang adol kayu bakar, digo ngurmat ibuke juga sama, digo ngurmat napa? Ibu. Tentu orang kaya ini kan nggak bisa disifati ndak eling pangeran hanya karena dia ndak tarawih, ndak ikut ke masjid, ngoten ya. Toh oleh Rasulullah disifati khairul qurun, orang terbaik. Toh perilaku sosialnya ra tau wiridan, ya ra tau kumpul wong ning masjid. Dia sendirian ke rumah ibuke. Itu menunjukkan bahwa untuk berstatus zakirullah, untuk berstatus ingat Allah, tidak harus dengan format yang kita tentu. Umpamanya kita tentukan, wiridan lha ora 1000 ora ono gurune, sing sitok muni 3000, sing sitok muni gedheke kudu ngene. Wah, iku ajaran konzi. Tidak ada ikatan-ikatan gitu ndak. Bahwa guru tertentu punya panduan tertentu ya monggo, karena orang itu terbatas sehingga panduannya juga terbatas. Tapi Islam jangan diajak ke terbatas itu. Islam harus tetap luas. Lah aku nak ngomong mbek mursid-mursid, nak jenengan terbatas aja ajak-ajak tiyang to. Nak Islam tetep rahmatan lil alamin. Ora ono Islam rahmatan lil jamaah jenengan mboten enten namanya. Malah Qur'ane ganti mengke. Islam harus rahmatan lil alamin, artinya ya jangan kelompok Anda saja. Sing ora kelompokku sanate mung kotek. Nah sing ndekne ora mung kotek. Dia dengan mental demikian tuh tidak seorang mursid. Seorang mursid kudu ora kasut ra drengki. Mestine sing liwat aku ya apik. Sing liwat aku nak gurune luwih apik ya luwih apik. Paham? Nak muni ngono ya meriang. Sing liwat aku ya apik. Sing liwat liyane aku kok luwih apik ya luwih apik. Ya jos tenan. Artinya biar sampean tahu ya, dari ngaji ini sampean tahu. Langit bumi semua diciptakan untuk manusia. Saat manusia itu ingat Allah lewat proses-proses itu, ya jadi walinya Allah. Jangan dibatasi tadi dengan aturan yang kita ciptakan sendiri. Anu kula mun kandha mbek bojo kula, Dik, umpama sampean aku mati, kok orang mengenang saya hanya karena saya hidup sederhana itu sudah cukup. Ora aku pengen dikenal jadi ulama top, ulama alim. Mus karuan ngalim, ora usah dibekas-bekas, jadi dikenal diakoni cok ora wis kadung alim. Nah, ono sing drengki cok ora urusan, pokoke wis kadung napa? Didrengkeni yo kompetisi secara fair kan gak masalah, malah apik to dadekno kompetisi ke ahli kali. Tapi yang jelas saya ingin dikenang. Kulo kepengen golek ridane Allah lewat itu. Biar orang tuh terlatih dekat Allah di mana saja dan kapan saja. Itu saya itu ingat dawuh Bapak. Lah ya lah, wong nganti ning pasar gawe warung, nganti dagangan ora saking kepingine gak nyolong. Lho wong ora kepengin nyolong anut ajarane sapa? Ora ana ajarane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane ketika Nabi ditanya, "Ya Rasulullah, ibadah terbaik itu apa?" Nabi jawab dagang. Kata ulama-ulama tafsir maksudnya ora kok kudu dagang, nyatane Nabi kadang jawab aziro ahtani. Maksudnya ngene lho Nabi. Piye wae cek tani cek dagang itu bentuk perlawanan terhadap golek rezeki lewat maling. Paham ya? Paham ya? Dan itu bagian dari syariatnya Rasul. Wong khusnudzon mbek wong ya ora iso. Rumangsane apik mau pengajian tok. Iso pengajian ya baru kayak wong ngono kurun. Malah sampean roh apike terlambat. Wong wis apik cepet sedekah teng jenengan malah jenengan roh sedekah ning mereka, Pak. Malah dhisik mereka. Wingi wonten mubalek sowan kula, pidato cerita di depan umum cerita. Kula niku bae sering pidato lah nak ngaji kula kalian Gus Bak niku guru kula. Tapi ora ngarah rawuh mbak niku nganggep pengajian niku dari ngajine wong cilik. Jadi ini jujur pidato teng podium. Kula nggih mboten teko. Tiang-tiang do cerita sowan kula cerita. Lah ya apik dene nek ijek ngakoni aku gurune ya apik, tapi dene ra nglakoni fatwaku. Sekali-kali ngibadah sing rapati entuk kuat ta ora. Meriang Gus nak niku. Nah, ini betul, ini ngaji betul ya. Jadi setelah kita ngaji kayak begini, langit bumi diciptakan untuk manusia, manusia diciptakan kanggo ibadah teng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi desain bumi ya, desain bumi yang ada air, ada api, ada tanaman, ada beberapa aneka ragam sebenarnya didesain untuk kepentingan manusia. Tapi manusia roe mangan tok, ngombe tok dan sebagainya. Nah, ini sing marai Allah murka. Padahal sebenarnya Allah bisa didekati saat kita makan, saat kita ke WC, bahkan saat kita jima. Mulane Nabi itu sampai ngendikan pas jima ya ono dongane bismillah wa jannibna syaitan wa jannibna syaitan ma razaqtana. Ape mangan ya ono dongane. Ape ning ngising ya ono dongane. Ini bukan urusan donga. Bentuk ketergantungan ne manusa sing pilihan mbek Allah Subhanahu wa Taala. Mulane itu diekspresikan Abdul Qadir, nak pas mlepuk Abdul Qadir, dan saya pernah menjelaskan di sini. Dan ini yang menjadi masalah bagi orang-orang tertentu, terutama Muhammadiyah Wahabi. Tapi saya jelaskan di sini. Mergo wong NU ya maca tok tapi ora paham. Niku ya padha wae. Si Abdul Qadir tahu ngendikan gini dan itu melepuk kesane itu nubuah, kesane napa? Nubuah. Fa ma akaltu hatta qila li bihaqqi alaika kul. Wa ma syaribtu hatta qila li bihaqqi alaika isyrab. Jadi Abdul Qadir, aku lho ora tau mangan. Nak nganti rung tok titah kok Pangeran, "Hei Abdul Qadir, atas namaku kowe saiki mangan." Dan saya tidak pernah minum kecuali ono titah kok Pangeran, "Hei Abdul Qadir, atas nama titahku kowe kudu ngombe." Kesannya kan nubuah, wahyu itu kan sudah terputus zaman Nabi Muhammad. Tentu ketika si Abdul Qadir ngeklaim ada wahyu, kesannya Nabi Abdul Qadir buat. Penjelasannya adalah ya kayak penjelasan saya tadi. Kanjeng Nabi baca apa saja itu bismillah. Mau makan yang kelihatan mudah juga baca bismillah. Karena orang kayak Rasulullah, kayak Abdul Qadir Jailani, sekedar makan ngambil nasi, itu tahu betul bahwa yang menggerakkan tangan saya ini Allah. Nggak ada artinya saya ingin tapi Allah tidak menggerakkan. Semua fasilitas yang saya pakai itu Allah. Sebab itu saya bisa makan tuh ya bismillah karena pertolongan Allah. Nah, maksudnya si Abdul Qadir sebenarnya hanya begitu. Dia tuh tertanam sekali betapa tidak mudahnya makan kecuali karena pertolongan Allah. Betapa tidak mudahnya minum kecuali pertolongan. Kalau kita kan minta pertolongan Allah itu misalnya setelah ada gempa, ada tsunami baru minta pertolongan Allah. Karena nganggepe iku sesuatu sing hanya Allah yang bisa. Tapi nak mangan ra usah Allah wis iso. Perasaan kan. Lah iku sing mari sirik khofi. Nggih, sawangane nak mangan ra usah Allah wis iso. Lah orang-orang mukmin tentu begitu itu kriminal. Masih mangan tanpa pertolongan Allah ya ndak bisa. Mulane dari wong hakikat nak nyingkat to. Quran dikumpulno ning surat Fatihah. Surat Fatihah dikumpulno ning Bismillahirrahmanirrahim. Cek gak terima. Bismillah dikumpulno ning bae tok. Lho bak mau titik tok aja. Mergo titik artine nuktatil wujud. Napa nuktatil? Titik wujud. Awal dari wujud. Mulai disingkat ba iku bi yakunu ma yakunu. Bi sebab ingsun Allah yakunu ma yakun. Karena ingsun Allah terjadilah apa yang terjadi. Dengan demikian kuat tauhid kuat sekali. Sehingga masalah makan yang sederhana ya bismillah, masalah minum yang sederhana apa? Kalau kita kan tidak minta pertolongan Allah itu kalau ada gempa tsunami, karena kita sadar kita tidak mampu. Padahal hakikate fi ilmillah kowe mangan lah ya ora mampu, minum lah ya ora. Sehingga tetap butuh bis. Artinya kamu sudah bisa jadi wali lewat jalur-jalur ini, mangan-mangan tapi bismillah. Tapi weteng nak elek kan tambah mangan tambah glegekan. Jadi sebetulnya untuk jadi wali itu udah harus misalnya ngalim saya kaya kula kaboten ngene niku kerepotan. Kerepotan. Wong critane Nabi wali ora sing mau bakul kayu bakar ya sederhana-sederhana, tapi memang bi aku rumah ya. Mulane ngendikane Abdullah bin Mas'ud, ma khatautu khatwatan illa wa azunnu alla akhtuwa ukhra. Niku kan suatu saat ada Abdullah bin Mas'ud liwat. Terus ada beberapa malaikat yang mengawal Abdullah bin Mas'ud dan Rasulullah itu tahu karena beliau mukasyafah. Kanjeng Nabi tanya, "Ya Abdullah bin Mas'ud, kamu itu punya amalan apa sehingga para malaikat mengawal perjalanan kamu?" Ya Rasulullah, saya tidak punya amalan apa-apa, tapi mulai kamu jalan tadi dikawal beberapa malaikat. Terus dari Abdul Mas'ud, karena saya tidak pernah melangkahkan satu kakiku, kecuali saya tidak pernah yakin bisa melangkahkan yang lain. Jadi gamane saking yakinnya nak dia doif dan bergantung Allah, dek, Ya Allah Gusti, jenengan kei kekuatan malih napa mboten? Jenengan kei kekuatan malih. Jadi setiap langkahnya itu eling Pangeran. Lha iku malaikat ngawal. Terus dari Kanjeng Nabi فتلك تلك, yaitu yang menjadikan malaikat mengawal kah? Kowe pede pelayan-pelayan. Wah, Pangeran ra ono, kowe bareng rai wali ora ketara. Mulane abot. Ya tapi dilatih. Paham? Dan itu semua barokah wujud. Kita bisa begitu semua barokah wujud. Mulane wujud sampean apapun keadaannya kudu disyukuri. Paham kan ya? Apapun wujud. Nah, kon syukur. Jadi cara Hikam نعمة الإيجاد والإمداد. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت الحنان المنان. يا بديع السماوات والأرض يا حي يا قيوم يا ذا الجلال. أن نرث نحن وذريتنا من أحبنا وتلا بنا رسولك محمد. رسولا يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز. ورسولا يا الله سبحك وحمدك وكبرك. ونحن نرث ذلك من رسولك ومصطفاك مصطفاك محمد صلواتك عليه. وعلى خليلك إبراهيم نجيك موسى شفيك عيسى من شر خيرة في كثير. وصل عليه وعلى إخوانه من الأنبياء المرسلين. إلهنا يا الله نحن نتعلم ذلك من رسولك محمد. ونحن نشهد يا الله مع تلامذتنا ومع جماعتنا أنك يا سبحانك اللهم بحمدك عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك مداد كلماتك. سبحانك اللهم بحمدك عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك مداد كلماتك. سبحان الله ملء الميزان سبحان الله ملء السماوات والأرض. ربنا لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. إلهنا يا الله فنحن في الأرض ونحن يا الله في روضتك وفي جنتك. فنحن يا الله من ملئك حمدا وتحميدا وتمجيدا وتسبيحا يا الله. فنحن مسبحون لك حامدون لك يا الله. يا الله مسبحون لك يا الله. إلهنا نسبحك ونحمدك فوق حمد الحامدين نشكرك فوق شكر الشاكرين. إلهنا أنت إلهنا كما نقول فوق ما يقول القائلون. دمنا وعنا يا الله على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك وأجنبنا يا من الآفات والآثام والفتن. إلهنا يا إلهنا يا قيوم السماوات والأرض فاطر السماوات والأرض أنت ولينا يا ربنا مسلم والحقنا بالصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Ini dia misbah. Wal akhwat laha an tuqallika baru ada jumlahnya itu kopdaru tawaful haid.